dan kenangan tentang caraku menemukan dirimu, tentang apa yang membuatku mudah berikan hatiku padamu. Takkan habis sejuta lagu untuk menceritakan cantikmu. Kan teramat panjang puisi untuk menyuratkan cinta ini. Telah habis sudah cinta ini, tak lagi tersisa untuk dunia. Karena telah ku habiskan sisa cinta. Ya, saya sampaikan kepada mempelai berdua dalam menempuh hidup baru, semoga menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Amin. Selamat era, selamat menjelang baru, hidup baru, semoga bahagia. Jadi keluarga dan warahmah. Dapatkah lebih indah dari yang ku jalani sampai kini? Aku selalu bermimpi tentang indah hari tua bersamamu. Tetap cantik rambut panjangmu, meskipun nanti tak hitam lagi. Bila habis sudah waktu ini, tak lagi berpijak pada dunia. Telah aku habiskan sisa hidupku. Mas, selamat ya, anu menikah, menempuh hidup baru. Semoga pada waroma dan tambah lemu, amin. Ya, semoga cepat jadi anu apa, mendapatkan mukanya. Selamat dan sukses buat Fitri dan Vera. Mudah-mudahan menjadi keluarga yang sakinah, mawaddah dan waromah. Terima kasih dan sekali lagi saya ucapkan selamat buat Vera dan Fitri. Terima kasih. Selamat siang semesta, hari ini aku jadi manten. Geografi penting banget ngawur. Sampai jumpa di YouTube.
kawining trata prambet wonten swanten ing kabeto rupa boten kok wonten liman kemendhot saking wantilanipun menika daya pangaribawaning awujuding ponang kreta kencana ingkang kinusiran aparangga seta menika ngemberaken kadidine raja Arisa Duga Arisang Pamadi anu inggih kepareng kalian Dewi Sebendro Mekaten katitik sambut kepareng mandep saking kereta kencana berdaya-daya monggo maling menunjuk batang poro-poro pengembiang yang temanten daya-daya ngerantu penjelani bin Bapati Sunarto sekalian ibu sewaning nama temanten ugi rawuhipun bapak kita sekalian wadidik menunjuk poro pembinaan poro pinangga mangga ibu bini taat mas temanten pada lembut ngeten kasuhun penjenengan keparing doa pangestu soho berkahipun jumeneng sawetawis kata inggih moga melipun waro-waro pengiring inggih sasamu dumun keparang mandap saking titian ngeten moga daya-daya ngeten sinawung tan gendat katoto kamiji sowaning nak mas temanten kunjuk kang ibu kang romo binarung pangli ing punang sholawat nabi lumantar kadang-kadang anawang elektun monggo dimas nggih. Sinawung dan gendat Allah punika temanten Otai senebat rojo arisa juga renteng reruntungan Datan kerso gigang sarambut minoro sotro Alanggung-langgung menyenani bintut Pahedi Sunarto Tan gendat menyanyi punin buindang Susilowati Kini-kini kir putraku siro nini siro kaki daya-daya suwan keng ibu kang romo kini yukir tan gendat gaya lumangsa lumantun monggo kunjuk para pembidin katuran jumeneng sawetawis monggo bu pak katuran jumeneng sawetawis jumeneng na ngerjikanipun eyang pauji ngadek bu monggo sinawung dan gendat daya-daya kang ibu kang romo pari kunjukan abu jeteng tirta mending tirta kamandanu ing minci saking lak-lak ning swarga luka ugi kang romo tan gendat tanggeping swasono sarang-sarang si geting punang sholawat nabi teman-teman kasih sambut panggli ing cantuk komugim warih cantuk warani kodok wari banyu ono kodok kang newu segoro madu monggo mas nawang daya-daya kang putra sinepen wujuding punang sindur awarni gula kalopo dene kang ibu kang romo kinanti bebasan tansah hang laras moyo sinawung dan gendat tansah hang laras moyo moyo-moyo jumbuh anut wiramaning gending pangli ing waranggono alanggung-langgung penyanyi binibu indang Susilowati ayo-ayo kene-kene ngir putraku siro sakloro dak sekake ngalubur Yeah.
binayang bayang kari rojo ari sacuba Oke kunjuk jalani pun bapak kita sekalian monggo kaparang pinarak lagi. Senawu dan gendet daya daya mengatakan no Kang Putra Sinareten kemarang pinarak lenggah wonten ing sasana mekaten Sampeyan sampeyan penyelenggara ben Bapak Hadi Sunarto sekalian Ibu genyo kepareng netepi dharmaning sepuh kepareng tasakeran ngunduh Kang Putra katitik temanten sekalian sampun kepareng pinarak lenggah rada iman titik mantene kaku ora kersa mesum sak titik ya Mas mbok mesum Mas yo bareng mantene kakung mesum tibake esme persis esme bintang sinetron anak langit kaya esme Mas Hiru sinawung ibu bapak para penengah ing sayang tos maha bektomo kulo penjenengan traing bangsa nuswantoro ingeng siang pantaran ing ratri tansah gebingi raih ponco sila utama awit punika minangka pandam-pandaming kawula dasih ing satretah nuswantoro ingeng sampun kawentar ngantos saindenge bawana monggo kalajengaken titilaksaning salajengipun apa jeting bahwasan nunggi ayat-ayat suci Al-Quran ingin rikalenggahan punika jubun sehari nanti penyanyi pun Dimas Joni apabila kunjung penyanyi pun papan panjawa rosma sono Allah semanggakan monggo Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإذ تأذن ربكم لئن شكرتم لأزيدنكم
wala yang kafaratum inna azabi lasyadi. Bismillahirrahmanirrahim. Wa min ayati an khalaqa lakum min anfusikum azwaja لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة. Inna fi dhalika la ayatin liqaumi yatafakkarun. Sadaqallah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kesemeden Dimas Joni ngenyo keparang aja iji bahan mugi-mugi Allah subhanahu wa ta'ala keparang nampi panjiri tingkah Allah dasih lemantar wawasan ayat suci Al-Quran barukah manpati pun saketomu rakapi temanduk nakmat temanduk sekalian sumrambah kulo penjenengan. Allahumma amin. Langgung-langgung Mas Joni manut dawuh kulong tambi menika taksih putra muridipun penyanyipun Ibu Indang Susilawati mekaten menika patus sinudarsana langgung-langgung nak matemanten widhi menika kula wentah ing reh bedi kautamin kasembiyadan sedyanipun kabiwado sinanding Ibu Ramanipun asri penggali kepengin nyuwun doa pangestu kunjuk ngarsane Ibu Rama Suprandine krana kusumaning ayu wara pitri tansah nuhuni dawing para yai saderengipun caos sembah sujud pepadane Ibu Rama caos sembah sujud pepadane Kang Garwa jumbuh dawing para yai arijaluka wamunangalane sak sinawung anak Mas Bagus Akbar nampi sembah sujude Kang Garwa sakedhap tumenggo ngakoso sakedhap konjem mring ibu Pertiwi. Oh, kajin lolah penikop yung bangkinasih
penyanyi pun biung ban Sri Hang Lawas Wujending ponang selop utai ponang sepatu ngeden kunjuk ingin jadi ratu sehari puniko sinawung dan gendat jauh sembah cucin pepadani Bagus Akbar Teradwi Janarko SPG Kandi sayang tos kebak ing samudana kebak ing subasita Tan gendat nampi sembah sujud ing garwa Kene-kene diajeng memanike pun kakang wong ayu Sira ta sembah pangabekti ana ngarsane pun kakang dak topo wong ayu Pangestune pun kakang bae tampan ana wong ayu Kasingian mekaten kula tampi kakang mas Hang ibu ana daya kekiatan Temanduk kang garwa mekaten nggih kakang mas Monggo-monggo kakang mas kula dherekaken Sowan kang ibu kang rama nggih kakang mas Dipun raras mas Sinawung dan gendet dia suwani buromo Langkung-langkung Penyanyi bin Bobadi Sunarto Kadindik penyanyi bin Bindang Susilawati kembeng-kembeng Ponang wat poto muntun ngunandiko Kene-kene ngir putraku sironini Lan siro kaki Sira tau sembah pangabekti ana ngarsane kang ibu kang rama. Ndak apa yo ngger. Ora liwat pangestune kang ibu kang rama wae ngger. Banyu mili. Semana kang ibu kang rama siang pantarane ngratri. Hanya nyuwun lono pengeyo maning gusti yongger Siro sakloron Gani roha mentang wujud ing punang watangan Netepi sunah ing rasul Tan samangke bagya mulya Awiwit saka ing jaman ngarsa padha Satemangati temekan besok Ing loka baka yeng nggih Kadin lo langkung-langkung Panjenenganipun bapa kita Ketang rendo temanduk kang putra kemenepuk-epuk pamedanganipun Awine wir-riwir punang rikma Angunandika kene-kene sira tuli Sira nindi Alalungsen dan sahdak bakali yungkir Tak suwenake srupange tungarjaning para pepindhen Para pinenggah ingkang mbok esti tansah dadi ingkang mbok jangka teka mengkono yengger sinawung tan gendet sira sakara ganira netepi sunah ing rasul kebak ing pangati-ati dhewe tansah kali sing binahi sing tansah waspada Cemen ora tansah nemoni Bab kancilakan mengatakan tansah nemu bagyo mulyo Teman-teman mengatakan merobunya di dilaksana sakral di dilaksana suci Sungguh menak mah teman-teman di masjid kecakan Menibun gunjuk di matang kadang kru fotografer video syuting
monggo anggenipun kepareng ngabendut gambaring temanten Ibu Rama ngaten jumanggaken. Sesuai lelenggahan midang ngetakan kadang-kadang saking Dimas Nawang mengatakan monggo. Sapating sontu miling angulati pon pitoikang om amet mindakak warani Amitareng taman kumlaring salon nuwun Ibu Sri Pauji wo Ingin teman-teman saya pun memutuh saking Ibu Rama meniki pun kunjuk dumateng para pengiring manten ingat temenau saking jentak kawedanan monggo kasuwun berkahipun putu sareng manten monggo keluarga saking jentak kawedanan monggo boga kalih utawi sekawan caket manten berkahipun putu sareng-sareng sinawung putu monggo kisi ngatur ke sapa ki ayo. Ayo nak, monggo ngatur ke apa aku derek. Ya, ayo nak. Pengiring teman-teman saking jetak tulung monggo monggo butang keluarga saking penyakit bulu kita monggo
Bapak. Dalam piye Cahyu? Kone aku wis gedhe aku pengen ngono kuwi. Oh, iya aja khawatir. Hai pilihanmu sapa? Apa sing mlayer? Lho, sing mlayer sik kena men. Ning ngene to. Pokoke aja pisan-pisan golek bojo wong tukang mlayer kaya Mas Nawang kuwi. Lah napa? Alah kuwi nek bengi no nek nglindur ngono mesti pijeti nggon mentil-mentil ngono kuwi. Siji kuwi loro tukang kendang, telu tukang tunggusan. Ya tukang kendang napa? Tukang kendang iki bareng lilin begitu tuangane mrene ngeplak ya apa-apa. Lah kok mengke nek tangi turu roro abuh. Ha iya kuwi, tukang son ya ngono. Nguntir ya apa-apa. Nguntir ya apa-apa. Sing apike karo MC. Lho. Ha mesti diuran-urani kok. Doni Mas Sira wong ayu, pamakno ngono kuwi. Walah ditembangi terus. Ha. Iki ya mung gocek kok ya. Aku putuku melu kuwi si dijak nawangi rak ya termasuk putuku ta kuwi. Sepundi? Kuwi. Walah. Ayo nak. Disambi momong ya. Moga foto tetap terjalan terus. Moga. Matur sembah nuwun Cahayu, silahkan kembali ke alamnya. Duh, ke alamnya? Alamnya gendunya. Ayo alam lenggah ngono kuwi. Ingin mlegi-mlegi kunjuk dumateng Kadang Sinoman utawi juru lados krana undanganipun kados makaten pramila konsumsi menika terus sinambungaken. Sasampunipun konsumsi ingkang monggo sepisan rampung langsung konsumsi ingkang angka kalih ngaten. Tepun-tepun ibu bapak para pilenggang sinawung foto keluarga sewados wekdalipun mangke saderengipun adat dhuwur purna monggo sinambi kalajengaken wujuding tanggap wacana utawi silih sarira pasrah panggulawenthah saking panjenenganipun bapak kita ibu katindi talange basa para-para pangembyanging temanten ing wiji saking cetak kawedanan ing rikalenggan menika mangke yen boten kletu dipun sariyani panjenenganipun Bapak Sugeng ngaten krana punika kunjuk panjenenganipun Bapak kita sekalian ibu katindi temonten mangke tetep wonten mriku foto nggih jalan terus kunjuk panjenengan kalau panjenengan Bapak Sugeng papan swasana kalau semanggaken sekaripun Bapak Sugeng kadulu kadya senopati ing Mataram. Sewu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngaturaken wilujeng enjing salam sejahtera. Mugi Gusti tansah berberkati kawula lan panjenengan sami. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Apa badu? Bopo hati sak gutrah ingkang tasah kawula hormati para pinisepuh ing kasepuhan ingkang satuhu kawula bekteni bapak-bapak ibu-ibu tamu undangan ingkang bagel mulya ingkang kasih nudarsana sumrambahipun dumateng Adi Mas Kadang Sinoman ingkang ngayahi kewajiban wonten tawiwan ing siang menika sak derengipun kawula matur ngabiyantara wonten ngasoan sami sumangga kawula dhereken muji syukur alhamdulillah wonten ngasipun Gusti ingkang akarya sekat ingkang adol gesang ingkang sampun paring pitun kanurmatan lan jasa sami kawula lan panjenengan saged pepanggihan wonten dalipun Bapak Hadi Suswanto Sakutra
ing pangangkah ing sami netepi dalemeng sepuh hambang kayane keputra nggih menika Adi Mas Akbar Tera terus raruh mbuh tak sikat mawon kalian Mbak Fitri sak putra saking Bapak Dito Ibu Sukatini saking tlatah Jetak Kawedanan jane kula niku nek asma nurut karo jawaba nek munine kleru mengke marai anune klentu nggih tebote klentu kados cocok Mas Akbar Tera terane ukuran Mas Akbar ku gwedhi jelalah ya nggih gwedhi padha kalih kula nggih nyuwun sewu. Ing mriki kawula cumantaka jumeneng wonten ngarsa panjenengan sami. Ing makah kawula namung netepi wajib pamundhuting Kang Mas Juru Kendali Woro Bapak Mardi ingkang sampun kondang kaloka saking tlatah Kepurjo. Bilih ing mriki angka pindah kawula nggih menika minangka sesuling penderek temanten saking tlatah sekalian ing Cak Kawedan ingkang angka kalih minangka tinalangane basa cundhakane ngatur nggih menika Bapak Sagutrah nggih menika wonten ngasoro-ngasoro. Ing salajengipun ing mriki sepindah kawula nyuwun pangapunten ingkang kathah dumateng bapak-bapak, ibu-ibu, tamu undangan sekalian ingkang kula hormati. Bilih suwan kula anggen kula nderekaken menawi sakalian wonten mriki menika wau wonten Radi Randat nyuwun sewu. Kalonge sampun diaturaken Minjing jam songo tepat kedah sampun dugi tulung ananging Joli Jempono tawi dokar engkang ngelusung temannya sekalian gimana kok setengah dosa mawon gih nembe dugi bapak-bapak ibu-ibu niku wau nggak duandan ini jam-jaman enek kamu sing kamu alise sing miring sing bokongnya sing merah sisih gelungan dan sebagainya pramila ing mriki kula nyuwun agunging pangaksama ingkang sak ageng-agengipun kados sebutan sakit tepat jam songo naik beriki kalau dugi sampun tabus doso malah-malah kalau bau kapureh nite joli cuman wah aku nih numpak dukan tidak dituntut dengan jaran nih mawon kalau sepedaan mawon nih bau dalah itu jaran nih ngentut tatu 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 kerongkong lingkung lingkung bapak-bapak ibu-ibu para rawuh ingkang hormati ingkang kaping kalipun kula matur suwun salam derek teman kangkung bilih sowan kula ing mriki sampun satampi sak sae-saenipun sedayanipun boten wonten ingkang nguciwani menika pasugatan palenggan mundhangi bojokromo ingkang dipun aturaken kula sak pendherek teman kang sedayanipun boten wonten ingkang nguciwani ing sak lajengipun mbok wonawi anggen kula sowan ing mriki sedayanipun kurang luhur kula nyuwun agunging pangaksami ingkang saking contonipun panggih mesti kajian wong ngiring anten agak teko wis oh pengiringan wis dugi ayo padha samekta ing gati rawuh disalami cek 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 wah wenceng berarti persaudaraan nggih tenanan angka kalih langsung dicuwekli nggih menika kotak niku dereng kula tingali kotak isine asa menapa kula boten ngertos terus langsung nggon lenggah di dhewekne lenggah sediluk sapa wis metu terus barkikun metu apa ya napa mas nggih guyonane ngoten niku dados sedaya sampun wonten-wonten ingkang ngujiwani ing kangka kalih kula ing mriki minangka tinalane basa didhekan tutur Bapak Sugito sekalian bilih kula nggih menika masrahaken adiwas temanten sekalian dumateng warga wonten ing ndungan mriki bilih sowanipun pengantin sak prikaca mboten dikanteni Mas Pisis Raja Brana Paribasan nggih menika namung dulur ingkang kathah sowan ngene pas dulur wonten sowan wonten mriki. Ing sajengipun angka kalih kitun sak lam taklim dumateng Bapak Sanata Sagutra kanthi ucapan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mugi-mugi Bapak Sanata Sagutra tansah kinten lujeng niku pikantuk sihing pangeran. Kula wau sampun kula teraken nggih menika temanten sekalian dipun taten keluarga mriki mulai ing siang menika kanthi utusan bismillahirrahmanirrahim monggo manis kadan saged kantem ya wonten ing warga mriki ing salajengipun panggula mentah mriki wonten tenggal mendungan nggih bagane bahan mendungan tapi nek wonten ing dalem cetak menika sedaya pendidikan kesenian nggih menika ngene kagem manten menika saking keluarga cetak Kawedanan ingkang saged dipun amati nggih Smart Sinamatan
singkang buatan leres, monggo sami dipun resaken amprih anggenipun gebyur bebayan inggih menika saged ngantos dugi dahan. Bapak-bapak, ibu-ibu, para rawuh ingkang hormati, ing salajengipun monggo sesareng nderek ndedonga. Nyuwun sewu, niki kathah panenan watuke wis dikumat. Nanti teni nek wong panene akeh, watuk pilek itu nyepak kemawon. Mula nyuwun pangapunten kula dhateng dinas sedaya. Ing salajengipun semoga sami nderek ndedonga dumateng panggalan. Mugi-mugi anggenipun jejohan Adimas Tera pingatulah Adulah Fitri sekalian mulai ing siamena ngantos dugi dalan saged bahagia mula bentuk warga menika sakinah mahwadah warohmah bahagia dunia wal akhirat dan mugi-mugi cepet dang pikantuk momongan kakung putri sami kemawon. Pramila sak menika nggih menika cepet oleh mawon kawula ing penting saged butuh putra ingkang soleh salikah nek wong Jawa ngarani iso mutul dhuwur mendem jero nggih menika bekti dari pangeran pun bekti kekarisan bekti datang khusus lingkungan agami lan nagari. Bapak-bapak, ibu-ibu, para rawuh ingkang hormati ing salengipun nggih menika anggen kula matur boten kata-kata kula cekapi semanten boten kula panjang lebaraken mangke nek terlalu panjang sak nek dateng ibu-ibuke nek terlalu lebar serame nak niku bapake pramila suasana nggih panas mbok menawi anggenan kula matur kirang mujubana kirang sepinjatami kula manungsa sawantah mesti kagungan salah pramila saking menika kula nyuwun sesurah dening panjenengan sami mugi-mugi anggen kula matur saged nuju pralana dening asa panjenengan ing sajroning bapak-bapak sepeda motor niki kalau wingi termasuk der price saking jetak sepeda motor ini dereng enten sing mendet pramila mangke kula suwun bapak-bapak ingkang sowan wonten niki kersa ngantos purnaning pawiwahan amargi sepeda motor kalih menika termasuk sedo price mangke sinten sing asal jalan nanging kudu eneng DP-ne eleke 20 juta nggih niki sing mau guyon Bok nawi ngangin kula matur kirang surono ing mriki kawula mirbi ngapusami dening bok menawi pawiwahan menika mangke sasun titipurna kula sak prikasa sa penderek kemanis sekali saking jetak nyuwun pamit dhateng asa panjenengan sedaya mugi-mugi sak wangsul kula dumugi wonten ing dalem jatah boten mangke rubeda ing sambikala kanthi panutupe pun matur jaya-jaya wijayanti nir ing sambikala mugi rahayu ingkang pinanggih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun. Nuwun sewu, Bu Lurah, monggo. Mumpung Pak Sugeng wonten mriki, kula trijengar saking Palenggan nyakep panten berkaipun foto. Bu Lurah mboten derek to? Derek mboten niki Bu Lurah. Menawi mboten Pak Sugeng mawon, monggo Pak Sugeng. Nggih, mboten apa-apa, nggih. Kasmeten lulus Raharjo pemindahan kaulo penyanyi berbawa sukeng Sile sariro penyanyi berbawa kita Ibu Katini ngunandiko Kawis toro tatak tanggun teteh nerweteh Kelaju tekondo titititis sayak tos peratitis Toto tumoto kebaeng sagung merami tomboten mokal Yen penyanyi berbawa sukeng Pono ing pamawas lebdo ing babakan Paromo sastra jawi Pantes tinulat dining merokat yang merdu mudem yang tumaruno Salah jengipun putu keluarga Ingga kusmisan kunjuk Pepunden ngawlo penyanyipun Bapak Kusmin sekalian ibu Bapak Kusmin sekalian ibu saking kajun monggo Keparan kasuun berkahipun cakap temanten makatan Ingga ngakali ugi kunjuk keluarga sedaya saking kajun Ugi keluarga saking patik pupus monggo Kepareng caket manten berkahipun foto sarang-sarang. Sepisan maling yang sampun kulawasaken semoga mbok bini sampun wonten udange penggalih daya-daya caket manten berkahipun foto sarang-sarang. Sinawung foto monggo kalajengaken wujuding atur pangayu bagya Raharjo
ngiras pantas penampi pasrahing temanten saking panjenenganipun inggih minuyuh Bupati Sunarto sekalian ibu Suprandini krana raos mongkok Bambang Bambang Birawaning penggalih awit panjenenganipun Bapak Hadi Sunarto sampun kepareng netepi wajib darmaning sepuh Hami Wado putra tasakuran ngunduh kang putra karawan para pepundhen ingkang balutak pindorobing jolonidi datan kuwawa matur wonten ing panjenengan kepara yen panjenengan mirsani Bupati Sunarto sekalian hambung legeng buneng jegreg kadya tugu sinukarto nyuwun sedaya pitulungan kunjuk pepundhen kawula minangka cundhangan ngatur panjenenganipun Bapak Mulyana makaten kangge ngawekani punika menipun kunjuk Bapak Hadi Sunarto sekalian ibu monggo kula aturi jenggar saking palenggan Pak Hadi sekalian ibu tindak mriki hanya dengan kanan kiri pun kunjuk pepundhen kawula menyanyipun Bapak Mulyana papan panjawara swasana kawula sumangga akal sumangga Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah walhamdulillah wa syukurillah wa ni'matillah la hawla wa la quwata illa billah. Para bapak kiai, para alim ulama soho para sesepuh lan bini sepuh ingkang duh kita mulyakaken mugi-mugi ugi dipunmulyakaken dening Allah Subhanahu wa taala. Para tamu undangan wonten ing acara tasakuran ngunduh temanten ingkang dipun awan-awan ing dinten niki dinten Sabtu ya. Kanthi ngunduh temanten ingkang asma inggih menika Ananda Tera sama Ananda yaitu Fitri. Jadi nama saya ndak mau panjang-panjang nanti kalau keliru ndak salah nanti ya. Para tamu undangan semua yang dihormatan saderengipun sumangga kita ngunjukaken rasa syukur dumateng ngarsane Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring mapinten-pinten kenikmatan kamulyahan saha kabejan. Mugi kesehatan dumateng kita sedaya saengga kita sedaya saged makempal wonten ing acara wali matur urus menika kanthi wilujeng boten wonten alangan satunggal punapa. Pramila menika sumangga raos syukur menika kita ikraraken sareng-sareng kanthi maos hamdalah. Alhamdulillahirabbil alamin. Shalawat dan salam tetep kunjuk dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sedaya keluarganipun, sedaya sahabat-sahabatipun lan sedaya penderek-penderekipun kalebet kula lan panjenengan sedaya ingkang tansah ngawantu-wantu dumateng pikantukipun nggih syafaatipun panjenenganipun junjungan kita Nabi Agung Muhammad mulai saking donya ngantos binjang wonten ing dinten yaumul kiamah. Salajengipun ing mriki kula winangka sesulih atur saking adik kula nggih menika adik Hadi Sunarto kali adik Endang Susilawati. Kapulih angilirani matur mateng panjenengan sedaya. Kaping sepindah adik Hadi Sunarto ngaturaken sugeng rawuh, sugeng pepanggihan,
kalih kita sedaya para tamu ingkang rawuh wonten ing mriki kanthi dalam sumangkaaken angrahapi menapa pasugatan ingkang sampun kaaturaken dening para juru ladi. Kaping kalihipun kula pinaka sulihata Hadi Sunarto ngaturaken gunging panuwun ingkang sak kathah-kathahipun khususipun dumateng tangga tepalih khususipun ingkang kadang karang taruna lan sedaya kemawon ingkang sampun bantu ya sedaya kegiatan-kegiatan saking awal ngantos akhir nggih mboten saged kita nilai setunggal-setunggal sedaya pangorbanan panjenengan kala wau akhiripun mujudaken kawontenan inggih acara resepsi ngunduh temanten menika saged melampah kanthi sae mboten wonten alangan satunggal punapa. Pramila mugi-mugi bantuan dan doa panjenengan kula wau dados amal panjenengan ingkang sae lan benjang wonten dinten yaumul kiamah panjenengan pikantuk piwales saking Allah Subhanahu wa taala ingkang sak meskipun. Salajengipun kula pinaka sedulur hatur saking adik kula Hadi Sunarto ngaturaken gunging panuwun kan kathah ugi dumateng kadang pisan ugi pangombyong temanten saking dusun Cetak. Ya. Kula ing mriki ngaturaken nggih matur suwun sanget bilih napa panjenengan sedaya sampun saged anyuwanaken temanten kekalih kanthi wilujeng mboten-mboten alangan satunggal punapa. Lan kala wau dening bawake saking Bapak Sugeng ngandikan bilih temanten kala wau agak terlambat menika saged kula tampi kanthi remening penggalih amargi menapa temanten kekalih menika saking dusun Cetak ngantos dumuginipun dungan boten kula kinten menawi piyang bersangkutan temanten menika nitih kereta kencana. Padahal padosipun kereta kencana tebih sanget. Dados mawaripun sak menika menika mboten dados punapa neng anambah regengipun suasana wonten ing pesamuan menika. Kula kinten mekaten lajeng sawangsulipun cepak awas kemawon sareh menika siap. Bapak Sugeng kaliwas wakil saking pengarah temanten ugi sampun salam taklim dumateng kadang pisan nggih menika adik Sunarto. Pramila menika salam taklipun sampun kita tampi kanthi remening penggalih lan kathi pawangsulan pangucapanipun adik kula nggih menika waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Lan selajengipun Bapak Adi Sunarto nggih wangsul nyaosi salam taklim katur dumateng kadang pisan sedaya pangombyong temanten namung tadong dendonga mugi-mugi ya sedaya kemawon panjenengan sados ya tetep pikantuk kesehatan jasmani rohani kalis sambit ing sambikala artosipun wilujeng sedaya mboten wonten alangan satunggal punapa punapa. Kaping kalihipun sampun kapasrahaken temanten kekalih dumateng kadang pisan nggih Bapak Adi Sunarto lan masyarakat lingkungan mriki. Inggih menika sampun kita tampi Bapak Sugeng nggih kanthi remening penggalih sedaya keluarga wonten ing dungan mriki kanthi pangucap alhamdulillah la haula wala quwata illa billah. Namung kemawon Bapak Hadi sakwarga lan sedaya warga lingkungan dungan mriki tansah nyuwun cadhong donga saking panjenengan sedaya. Mugi-mugi Bapak Hadi lan warga lingkungan menika
mangke saged maringi bimbingan lan didikan ingkang sak sae-saenipun dumateng temanten kekalih sesuai pendidikan ajaran Islam ingkang kita anut. Para rawuh tuna hormatan, kula kinten Bapak Adi Sunarto sakeluarga inggih tansah mewantu-wantu dumateng panjenengan. Mbok bilih panjenengan katuran anyekecaken anggenipun palenggahan nggih. Panjenengan sekecaken sak sekecak-kecanipun nggih. Kalih ngerahapi menapa ingkang sampun dipun aturaken alih para juru labi. Lan mangke kala wau inggih sampun Bapak Sugeng pamit. Nawi sak pantunipun pawiwahan acara temanten menika ngunduh temanten sampun paripurna, panjenengan nyuwun pamit badhe kundur. Kita sak tedya inggih namung anglestren iki mawon. Cumangga panjenengan ingkang badhe kundur inggih monggo kundur, ingkang badhe palenggahan wonten mriki inggih dalem sumanggahaken palenggahan wonten ing mriki. Namung kemawon Pak Hadi Sunarto mboten saged caos punapa-napa, mboten saged nyangoni menapa-napa arupi ya bondo sapitunggalipun, namung kemawon namung saged doa dumateng ngarsaning Allah Subhanahu wa taala. Mugi-mugi panjenengan sedaya saungkuripun saking mriki wonten margi ngantos dumugi wonten griya panjenengan piyambak-piyambak pikantuk kawilujengan nggih mboten wonten alangan satunggal punapa-punapa. Bapak-bapak ibu-ibu sedaya ingkang kramati, kula kinten mboten perlu cakap kata-kata, namung kang inti kula pinaka sesulih atur lan kadhik kula Hadi Sunarto nawi wonten kekiranganipun sedayanipun anggen kita nampi rawuh panjenengan nggih rupi gupuh aruh utawi suguh ingkang kriyang remenaken penggalih panjenengan. Kula pinaka sesulih atur adik kula nyuwun pangapunten ingkang sak kathah-kathahipun. Ugi kula piyambak menawi kathah wonten kekirangipun anggen kula matur tumpang suh kula anggen kula matur kirang leres, kula inggih nyuwun pangapunten ingkang sak kathah-kathahipun. Kula kinten cekap semanten kemawon atur kula ihdinas siratal mustaqim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bapak para pendengar sahabat awis panjenenganipun Bapak Mulya Nangunan Diko Bambang Gembiraning Driyo dan Suka Marwoto bebasan karo baning memanis dupi sampun kasembeden hang aturaken menapa ing dados pertuling galih rawuh penyan kasuwun doa pangestu panjenengan sama wantu-wantu kasuwun mugi panjenengan kepareng lelenggahan ngantos mangke paripurnaning pahargyan. Alenipun sampun ngantos kundur miyin yen dereng paripurna. Amin mangke yen kunduri jenengan paripurna. Jumbo kali ngendikanipun Bapak Sugeng ajeng menika sepeda motor menika durpres. Nek Pak Sugeng kala wau ngendika paling ora DP-ne kalih dasa yuta. Ning kala wau dipun ribah mboten sah mawi DP sing kiat ngasta mangke dipun asta. Ngaten Pak Sugeng nggih. Ah, rumah saya nek kuat gowo ni ya tenan, ram tenan. Tumpun dah nun sewu menika SS sampun rampung lo dereng nggih. Nggih, sinawung menika Mas Nawang dipun cepakaken gelangsaran Mas. Nggih, dicepakke gelangsaran Mas Nawang nggih. Nggih para pembidin para pilenge ugi
panjenenganipun Bapak Di Sunarto sekalian Ibu Endang Susilawati Kejawi netepi darmaning sepuh tasakuran ngunduh kang putra rikalenggan puga ging leluri jaring para kita pilih penyanyipun Bapak Di Sunarto sekalian Ibu sampun kasebedan mantu bubak gelang saranco. Matur sembahun, Pak Sutris, SC sampun Pak Tris. Sampun oh dereng, nggih. Oh dereng, nggih. Menawi dereng ora ketang sak gubuk asmara ayo mi. Monggo apa? Pokoke aku manut kono, iya. Kula aturi lenggah sawetawis tunggal lagu mangke doa langkung paripurna kadhar. Sak pupuh mawon Mas Nawang nggih. Sak rambahan ngaten. Iki wendek pol. Heeh iya. Wendek jek. Ya kemarin. Oke foto keluarga mangke sak sampunipun. Para undangan kundur ngaten ajeng foto keluarga nggih. Sekarang kau masih memikirkan tentangnya. Apa kurangnya aku di dalam hidupmu hingga kau curangi aku. Katakanlah sekarang perlu berbohong, kau masih menginginkannya. Kurelah kau dengannya, asalkan kau bahagia. Ya, ku rasa sekarang kau masih memikirkan tentangnya. Yeah.
Matur suwun tumenten tetelang sono kirang jangkep kirang sampurna. Yen boten wonten wujud panjenengan teng kula dasi kunjuk ngarsa dalam Allah Subhanahu wa taala panglinging pun nang doa ari kalenggan punika pun sari pandegane panjenengan Bapak Mentin utawi panjenengan Bapak Banuryanto. Kunjuk panjenenganipun papan swasana kula sumanggaaken. Monggo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dumateng para bapak, para rawuh sedayanipun ingkang tansah kawula hormati. Sumangga sesarengan kawula dherekaken nanuwun dumateng Gusti ingkang Maha Kuwaos. Mugi berkah kawilujengan kunjuk dumateng Sohibul Hazat lan dumateng para rawuh sedayanipun. Wabil khusus kagem ponang pinang temanten sarimbit mugi pinaringan berkah barokah saking Allah Subhanahu wa taala saged bangun rumah tangga ingkang bahagia sakinah mawaddah warahmah. Allahumma amin. Umul kitab li ridai al fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Allahumma shalli wa sallim wa barik 'ala Muhammad wal awalina wal akhirina man sahbati rasul jama'in walhamdulillahi rabbil alamin. Barakallahu laka baraka alaika wa jama'akuma baina fil khair. Barakallahu laka baraka alaika wa jama'a bainakuma fil khair. Rabbana taqabbal innaka antas samiul alim latuf alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana hab lana min wajawasina wa suriatina qurrata ayun lil muttaqina imaman. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhanaka rabbika izzati amma yasifun. Salamu ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Akhiru kalam bilai taufik walidaya warito walinayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kesmeden mangliing doa barokah manfaatipun saged marang kabeh teman-teman sekalian sumrambah dumateng kula panjenengan. Monggo teman-teman sekalian panjenengan Bapak Haji Sunarto sekalian panjenengan Bapak kita sekalian kula aturi jengkar saking pelenggahan tumuju wonten sanget ing tratap rambat bali binangun ngajeng kangge jawatas to para-para ing marang kundur kawula minangka kendhali ning acara pawiwahan wonten tumangsa cicir jawate ngatur kula awit kawula nenggono titah sawanta kebak salah saha dosa mawon watu panjenengan kula mugia panjenengan kepareng ngrumentahaken gunging milasaya tumanduk dumateng abdi kawula sumangga kita tutup sareng-sareng wonten kepareng pinggalih panjenengan kawula dherekaken maos kamdalah sumangga alhamdulillahirabbil alamin. Tepengaturan semanten bila topik wa hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah kadang-kadang monggo Mas Tawang nggih. Yeah.